Gombal kabel. Kok turunnya ngiki men? Uripku sangat santuy. Tak ngobrol-ngobrol sih. Golek igale ha arep. Woi, bro, apa kabar? Wih, apik piye. Aku arep ngobrol sithik iki karo kamu tentang kehidupanmu lho. Enek apa? Rene. Jagong rene. Oh, yo. Tak melu jegong sik. Ngene lho. Jadi ngene lho, Le. Aku ki arep ngobrol karo sampean. Kowe arepe ngomongne apa? Kowe ngerti ora carane men iso duit wakeh sugih ngono kuwi lho. Mekakat ngono kuwi pokoke sugih. Oh, nek kuwi aku jelas reti lah. Piye bicarane? Kero aku carane dulu. Piye jajal? Nek kowe pengen reti, sesuk jam 09.00 kowe rene meneh ya. Tak dudoi carane. Lah emang ki kerjanane apa? Aku jadi penasaran iki. Aku nak kok sik kerjane iki emangnya apa to? Wis to, santai wae, slow. Nek ada aku gampang kecil. Lho kuwi iki kerjanane halal apa haram ngono lho. Aku iki masalahe kudu ngerti kerjanane bengi iki. Masalah aku pengen sugih bengi iki ngono kuwi lho. Kowe pengen sugih. Tenanan ora kowe? Nek pengen tenanan ayo melok aku iki lho. Aku jadi penasaran karo kamu iki. Ketoke lagu-lagu piye ngono masalahe silitku but ngono iki lho. Rampok lho. Masa ora reti. Hah? Rampok? Cingirmu, pegah aku lak ngono kuwi. Aku wedi di penjara engko ngono kuwi. Alah gol rampok iki kecil. Aku lho diingi bar metu iki. Kowe ngerti ora iki? Gara-gara diingi iki. Gampang wis to engko tak dudoi carane ya. Nek kowe tenanan, sesuk rene wae jam 09.00. Rene meneh. Ora lah, males aku lak anti botak ngono kuwi. Tak balik wae aku. Yo wes nek kowe ora gelem mah karepmu. Aku lho ora pengen saiki sugih. Kowe cek mikirne haram-haram modal ning rantauan. Wes kono balik kono nek arep balik. Yo lah, ngene iki aku tak balik wae. Masalahe carane ngono kuwi aku ora seneng aku. Lah cara-cara ngo perampokan ngono kuwi dosa kuwi. Aku tak balik wae mulai. Wes kono balik. Yo, os gua. Aku tak delok Google lah cara tutorial bendang sugih ngono iki. Duh. Iki nomor 1 carane gale ngerampok. Iki ngebegal. Wih. Iki sing masuk. Tutorial memanggil jin. Oh, iki kudu dicoba iki. Jereke Mbah Google sih iki alate digosok-gosok. Jin datang, masalah hilang. Iki jin apa iki? Muncul iki. Udah. Jangan kau ragukan kesaktian jin dari Timur Tengah. Aku jajal arep ngetes sampean iki, Mbah Jin. Aku jaluk permintaan iki. Tenang, ku beri 2 permintaan buat kamu. Apa ya? 2 lagi permintaannya. Tuyul. Tuyul siji. Oh, tenang kalau masalah itu. Gombal kabel.
Aku wis percaya karo sampean. Tuyule dibalekne wae. Oke, yang satu udah ya. Sekarang yang kedua, apa permintaanmu? Aku sing keloro arep jaluk mobil isora. Kecil nak cuma mobil, Mak. Kecil kalau cuma mobil. Dulu gondal-gandel. Nih permintaanmu, aku turutin. Loh, iki kon tak ketok mobilnya di Banjir. Lah itu. Wih, tenanan cah, mobilnya apik men. Warna putih mengkilap. Oh, Sekarang tugasku udah selesai. Aku harus kembali ke Timur Tengah.